Wiwit biyen aku wis kandha, aku mau dadi bojomu. Amarga umurmu umurku wis kacek 57. Nek aku mbok peksa atiku nelongso kaya kaya tambah sore. Biduan puri anrek kan iki. Ya gak puri lah kon lolok nae au-au tae. Lu gak ono lek ngarang lu. Wis njungkel iku lho. Lho. Panil, lah apa sih bos? Bapak. Bapak lek kabotan jek rendang. Lho. Berapa kan? Oh. Lho. Kayak layangan. Man, ada di cerangkau dan lawan. Penjuru siapa? Hehehehe. Kau di tengah. Siapa? Ono sabun ni lo. Jadi darani bungkusan rambut paribasane ku ngono ku. Bungkusan rambut. Lewan. Ya. Iki darane. Umi mangojo kakek ngomong. Oh. Nanti kano kewabeh konco-konco tahun mana jangan ditanggap mana. Ya dikompak no pancane. Oh dikompak no. Kentut barang ditekano emang. Oh kentut tetek koyo. Nah supali ket wingi. Mesti ono supali. Lulu ket wingi. Malah konco-konco bilang. Pokoknya karya budaya tahun depan insya Allah. Ditekano mana tadi dibeleno karya budaya ditanggap no sapi. Hehehe. Keliru wakban iku. Ditanggap. Siapa sih nyanyi mang? Ya iku kancamu. Nah, suarane kaya telek mbletrek. Timbangane kon kaya telek dong. Omongin ngene iku blakrak. Kon kaya penyakit. Kon kaya apa? Iya. Nyanyi gak karang dulunya dinyanyekno. Ajar mama ben suarane banterne ngelani delok wedhus manak metu separo mendelep neh. Apa sih ajen salammu gak kon jagut? Ya Allah rer, angger kon kumpul trubus. Tak delok lo gak tambah bener. Mosah masah gak karu-karuan. Wong arek ngene mbok kumpuli kon niku lho. Apa sapa kon metu ae? Wong dikulina kumpulane korak-korak mbok kumpuli. Kon wong pendidikan iki arek ngono mbok kumpuli. Mulane potongane kaya preman. Potongane kaya preman kon kaya maling. Kon kaya copet. Kon kaya bajingan. Kon kaya begal. Kon kaya narapidana. Kon kaya jombong kabeh. Wong ngarek ngene mbok kumpuli ya tambah nemen kon. Kon tumon krungu meneh trubus sing bener. Gak tumon. Kancane tanggapan padha resik-resik, delok jemburi wong adus e gak tahu. Tapi lak raup. Hei, raup ku gak kepak. Suwe-suwe ra teles. Raup ku gak rata. Suwe-suwe lak yo rata. Kelakuane kaya demit. Kan kaya setan. Kan kaya tuyul. Kan kaya pocongan. Kan kaya banaspati. Kan kaya genderuwo. Kan kaya grandong. Kan kaya istana hantu. Kan kaya sokono istana hantu. Ono. Wong potongane jlegir, potongamu kaya luwak. Kan kaya karangan. Kan kaya tikus. Kan kaya wergul. Kan kaya kanguru. Kan kaya kebon binatang. Kan kaya kaya joko ning kebon binatang. Pecus ngono lho.
dikon ngrewangi malah kentekan kok. Kuwi jecek binatang kaya ono kabeh nduk kono. Arek iki masih mbok lokno model apa lho gak mempan. Apa jane kabun melambut. Kanca-kancane dikandani kuwi mesti meneng memel terus. Ayo apa jane lho cangkem. Oh, maklum lambe tipis. Lambe kandel lambene sumur. Potongan-potongan bulet kaya tampar. Kabeh kuwi tak kandhani meneng gak kaya kon ngengkel terus. Ya jane wong meneh ondo. Ya Allah Gusti Pangeran, kon iku lho wong apa kon iku? Ya wong Jawa. Potongan kaya kon iku Jawa apa? Ya Jawa Dipa. Dipa apa? Dipa negara. Negara apa? Negara Cina. Cina apa? Cina bapak. Bapak apa? Bang ini bangun karpet bucet. Cangkeme rusak lho. Dikandani ora. Oh saya dikandani. Seneni. Blulan blulun kaya wong ora beneh. Nyepele kancane anggap aku adekmu ta? Dadi kakakku. Anggepmu aku bapakmu ta? Anggep aku mate. Nang sati tu. Anggepmu aku anakmu ta? Anakku kuliah kok. Terus aku lho mbok anggep apa? Wedusku. Lho. Anggep apa kon Mang? Aku sudah dianggap pedus. Dianggap apa Dut? Pedus. Iya bae. Oh gendeng iki. Kon iku mbelani sapa kon iku? Mamulane sing lanang bento, sing wedok ya melok goblok. Kok iso sik sapa bojoku goblok? Gandhe sopan. Gandhe sopan apa? Delok bojone liwon, nganggo jilbab, baju muslim, praktis. Padha. Padha apa bojomu magrib-magrib begogok nang ngarepe lawang? Bapak sih mau ngomong dewe. Wis ora klamben, kotangan tok. Kotange bolote 2 meter. Mosok to? Berarti kon salah dudu bojoku. Bojomu? Apa bojoku gak tau kutangan? Loh. Apa wong gak sedeng? Mas, sing ukuran 80. Walomu tatu kono ukuran 120 gak amot. Sing nomor paling gedhe iku 138 iku lho. Gak amot. Kok iso gak amot sak pira? Rene cucine bojomu ngene. Cucine bojoku. Tahu tatu kono sukuta ya gak amot. Terus nek koyo ngene iku lho nek ngemiki anake ya apa? Nek ngemiki ya gak kaya wong-wong iki kok. Nek wawane ngemi aneh lah digendong ngarep ini. Tau ngemi aneh gendong ngarep. Keblablasan anda si anak gini, mimi anak gini. Nek mimi ya digendong buri aneh. Mari ngene susuri dikipat nang buri. Kok. Aku taruh bojone Trubus karepe tiru bojomu. Bojomu kan macake kan muslim. Ya. Muslimat. Ya. Bojone Trubus tahu yo an. Pas ape mbok yasinan, mbok pas apene pengajian. Ya, ya. Wih, kon kemenyek wedakane mbuluk, nek lipenan iku sampe tekan janggut. Mari ngono nek nyeluk yutun. Ya. Ditukok nali-ali sak gram lho kemenyek. Tapi tak emas. Yo. Tapi nuwun sewu, nuwun nyeluk yutun ngene, tangane didudu-duduno Mas. Yutun, ayo bareng aku ta. Sida yasinan ta. Ayo merok bareng aku Yuna, bareng aku. Tak delok ya Allah, drijine bojone Trubus rentep re. Alhamdulillah. Rumangsaku tak ali-ali Mas rentep. Ayo petu. Caplak. Apa-apa. Masih caplak-caplak ali-ali sagram nimbangane. Bebek emong. Apa? Apa bebekku? Bebekne kemenyek. Apa? Gak emas beneran nek gak digawe gelang lah gawe kalung to ali-ali. Bebekne sak bojo-bojone kemenyek. Emas gak digawe gelang gak digawe kalung. Patik. cara nggonku iku biasa, Mas. Biasa, Mas. Manis sapa barang aku rono. Nuwun sewu, Bek, kentuten tenan. Sawang, Gus. Kamu
dungane nek udan-udan sambar bredek dek. Biasa. Nek cara Jombang iku brai pate. Ya brai pate tapi kebacut pate ngeretek. Bisa njoker kake mandu. Ana bojomu bojomu kandhane ana ya menene wayahe kemisan nang mbalung panggang ke dituku wong-wong dianggep pungkal macak sak macak gak mawas diri apa tahu bajumu Sleman yo gak cocok modele kepengin koyo ABG ya, ya. Celonoan lepis telung prapat kaose sak udel modele nek nyapu ambek jengking bokonge ketok seprapat merangsang kan ya lha merangsang Tak delok wae. Aku medhayo. Pengenane karo terobos ya. Karepku ya apine mampir batinku ngapi pengajian mbek dheke. Lah kok nyapu iku jengking. Bokonge ketok. Putih bokonge bojone terobos. Heh, mulus utuh ora putih kok. Ala wong kadas tok ngono kok ya. Bojoku karo bojone liwon sik rebonding timbangane bojomu. Nangkap salam kriting. Sama si bojoku ala nang kekap salon metu ha. Gondol lah iya eh gondol apa bae potongan lanang potongan lanang wis aja sing ngelono bojo percumane bojomu ambek bojoku ngene ado opo-opo lho masine bojoku ngene kono dhewe nek budal arisan nang ngene nang Bali desa Bali desa iya senam bojo-bojo dadi pimpinan bojomu ngarep melenggang pacak-pacak bareng bojomu apa? Wis lawemu gak ukuran melok senam pocok-pocok gak ada mburi tarung kono iso gak muni melenggang pacak belum kok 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 rasanya aku mau sore bojone liwon iku mangkokane pecah wis aja aja ngereken terus bos ayo kau nambah aku tuh ae aku duwe dipek wong loro lapo aku bukan kentut.